Klo wis tak setting no. Wis ndang ngomong pembukaan sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saiki ape buka aja poset to Pak poset. Buka stara. Apa ndak hadiah tanggane sapa iki? Ger nang awor perkara. Are gedhe wah bingung. Tanggane Mas Holis Bandar Lampung. Tanggane sapa Mas? Mas Holis Bandar Lampung. Ya Allah, ger karo masak yo ger ya. Mas. Jadi kardusnya dibuka mas, dari sabu-sabu ban. Kok ada bukaan mas, sabu-sabu. Gak buka bu. Gak buka. Gak buka. Apa mau gitu, kok no mas, apa mas? Pek pisang. Pek pisang. Gak buka. Gak buka. Gak buka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam kenal Pak Kojati, Mas James, Mas Zaina, Mbak Rina Pesek. Serondeng dan masih pasai basron kan? Dan Mbak Rara. Saya Holis dari Lampung mau ngasih oleh-oleh khas Lampung yang banyak dikenal orang yaitu kopi, kerupuk, kemplang. Tapi maaf hanya sedikit karena hanya mempunyai itu. Mohon diterima ya Mak. Maaf sekali lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Fansku Mak James dari Lampung Manohara Saimang Los. Jajane dipangan jajane. Tapi ya nek wong pas nyampe kowe wis wis mulai duwe pen, Pak. Kan pen iki bapak iki sabar. Terima. Allah. Wong nrimo iki nyatake untuk lempet anggo iki kelangan tuh Mas. Polis Bandar Lampung matur nuwun atas kirimane Ibu. Karo masak preh kabeh nggih. Aku jadi nek syuting iku ae ngono. Ape masak koyo manungsa. Jajane dipangan jajane. Ngomong ae. Eh hari iki jam tengah kemetok ae sampe. Ngewang-wang lebih apa? Ya. Mungkin mbok diwangi mae ngono. Ora ngetok. Nah, rasanya bagaimana? Ini kayak filmnya tak wangi. Ini nek mak. Ini lagi ini wangi. Enak, enak, enak. Mantap. Fotoku segi suara ini kan di mak. Wah, kalah. Saya dia mak ini orang. Eh, selepannya putih. Duri orang kali. Kresek gue yang enak ya. Kupu enak banget ya. Wes yo, terima kasih yo Ger yo, muga-muga murah rezekine. Murah sanjang pangane. Diparingi seger kewarasan. Sehat langgeng. Sak keluargane kuat. Langgeng tuh nyambut gawe tentrem tok. Muga-muga tok duwe akeh Ger. Kober cewek gamel nen gemes. Wong kok pegane gemes yo, aku gak gemes yo Ger yo. Bak kehidupanku orang alhamdulillah yo aku yo. Kayak uang ya, alhamdulillah. Muka-muka lek dami siso dan so kayak tangga-tangga ya.
muka-muka dan mesti bisa bermanfaat kanggo keluarga keluarganya terutama anak nasi itu menyatakan nek mangan tidak no nek mangan lo jomong anu nek mangan ngomong aku gila nggak apa tuh ngapain pun gila gila jadi lu milih tinggal terus enek neh pak lek jangan lani karo wong lanang jangan merendahkan martabat lelaki lah ojo nek kok merendah nanduk bojoku mergawe kulo aku tangisan nek iso aku sing mergawe sakno tuwek ro nyamak ya sakno kira aku tenan aku dek digolek dhuwit sok apan yo bojoku ben nang omah tak iwang-iwangane mergawe ojo ngantek kangeran ke jungkir balik nduk bojoku tak eman aja ngono kok mosok pengwangan kok wong lanang iso wae to. Lah nek demes yo apa wong salehah. Ora Soleman. Solikin. Apa Solikin? Tanggal. Aku ki lho nduk, aku ki ngene. Ora Soleman. Dek dhuwit-dhuwit ki lho nduk, ibarate aku gak nyekelah nek bojoku nyekel. Ben awet urip. Mun bojoku cek bagus ae. Jadi ngene lho, Dok. Aku ki galak tapi bojoku yo iso nganggo aku. Jadi aku nek padu ngomong, mangkel yo mangkel. Kok yo ngelono, terus sayang wae ngeluwei. Anu. Luwei segala-galane aku. Ngomong yo setara watak-watak kan lho. Dadi ngerti dek nek wateke tanggang-tanggi keras pasar. Tanggep sobrin ya iso lho. Ya wis. Aku diarani piye-piye, Dok? Ibadah. Bojo ngono-ngono kaya ngono kuwi sodron-nyodrono alhamdulillah. Tenan iku tak anggap iku ki anu anugrah. Do anugrah. Karo Gusti Allah iki iso nyodron-nyodrono. Lah menawa wis ngisor bombongan ya ora iso nyodron-nyodrono. Wis alhamdulillah to. Dadi niki ge enek warga iki. Aku gak wonge paling wong ora romantis. Umure. Os kadung wong lanang tak ubolo, kadung tak jelokno nak. Jangan dibuka aib, lek dampe tidak ada rahasia. Anak kowe kudu ngerti aku iki. Rahasiane sken. Kudune ngene iki ngene. Dadi kowe nek iso cerita, iki berarti nglakoni. Lah kok nek aku cerita ora nglakoni, kuwi malah kleru. Ngono. Kleru. Ora iso cerita ora nglakoni ya kok. Kleru nek. Lah kok critakno awake kok? Iya nek padha mbek awake. Lah nek awakku aku iso crita kok padha karo anjinya terangkut. Lah aku masak lho mesti aku kok bingung aku mumet perkara pitik. Kok iso aku bingung aku rep to. Kok jadi goreng dok aku sirahku mumet. Kurang 10 menit. Ini mubeng-mubeng disi. Ini merasa apa ya, Dok? Dan karo mas apa ini jenisnya? Mas Kolis, biar seneng hatinya ya, Ger. Kalau ada aku dikai apa ya seneng aja, Ger. Aku kadang dikai uang tianu tanggaku. Wale dames tinggal dewe gak penak ngger aku ngerti omongan ku hati gak penak yo insyaallah yo sithik-sithik yo dibagi lah. Kira makanan khas Bandar Lampung ya. Ini iki yo ngger yo. Gurku kerupuk gendar iki, Dok. Kerupuk gendar le. Lha kok apa enak mangan. Kripik. Mubeng-mubeng tanggane Mas Kolis. Hari Lampung, aku yang gak dengar Lampung kan? Anak ibu deku, lalu daku. Mergo aku yo, ayu. Dulur tu yang nak Lampung kan? Wakil nak kono sana. Wah, dulur mungkin banyak sih nyakrep aku berapa? Ada dulur terus kontol yo apa? Dulu kok reneng? Komen dulur mungkin? Wakil. Kok reneng dulur mungkin nyakrep sih?
Sik dame kok isi tok tok Pak Bayu. Pinter wis 100 wis. Lah dulurem nek buta huruf ya rasane. Kang dulurem buta huruf. Enak ger tripenge. Kudumune enak Pak. Dikei wonge kudumune enak. Dikei wong kaya apa ditampa. Enak ra enak dipangan. Jadi saya dikei tenang. Sampai sodako yang gunem dewe kesuwen. Seneng sing penting wawane wong iki wong bermanfaat. Dipangan karo wong. Jadi iki maksud sodako ya rasa karen pertama dikei wong ogak ya. Tak rasa nang kepala. Penerosan ae, penerosan ae. Iya, mak enak kalau macam ni. Khususnya kalau itu nak badok. En bahasa Inggrisnya, en belum badok. Rai kuki ini tu panas kafe, kan mulek terus tak gung ini, tapi takkan goreng mong. Jadi aku jangan menir. Karo, kelopok, karo, ndok, dikai kelopok, goreng pindang. Nah, berapa malu mangan merene yuk, dolano merene yang gini. Wes, aku syuting lapangan ane, wes, kita coplok disi. Eh, mobengnya terima kasih ya, Mas. Saiki mobeng goreng ambek bedisup, karo, makanan lewek hampir sehari-hari. Jam 12, belum ada yang makan. Kosong. Loh, akeh yo seneng penonton iki jam iso yo makanan, ndak apa-apa. Ayo, disuruh makannya. Otok-otok iki. Iki otok-otok melanding. Aja mae, iki otok-otok melanding, terus tempe dek ini tak elokno karo teri, gue man. Panganane ya jeboke. Masih bersama Chef Shepper. Beda wis. Sing penting rasane. Iki jangane disoteng. Anake maknya akeh nger, dungakno yo mak seger waras. Ada nenek totelo ta wedhus. Kire. Nongeng. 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 Gawane ra. Anjir, kuwi kancane arep iki jane wae lho. Lek dame siang ger masak mobal, ndasku ngelu. Ayo cek duyan iki jan menir iki disut. Coba bareng oi. Iki jan menir, Ger. Rakuta. Apa? Anda sisis. Pasaan Allah nek dames cupe. Rapain boe sableng bo piye. Aduh ya. Paring ana sabar. Wes karek goreng sawah, wes rasane nyambel aku kesel. Rasane nyambel lho. Gorengi anwai, sik tak sarone dhisik. Silete gatel katokku motokin aku nek tak piye. Aku dadi bayangno nek katokku ben wetenge kan budi. Dadi cek tak nggo ae, engko nek ceblok pluk ngono. Wis yo kira aku matur nuwun karo sing kek-kek lek gamis ya Allah, ya Allah. Bling. Kling dok dok kling dok dok kling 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 kling. Ya, ya. Ini aku buat emong golek anu makar yo. Dan ini lek damis kisik, lek sini sentimen. Gak seneng karo lakon lek damis. Jauh gendeng. Masih bersama dengan lek damis. Hong, dicetekan. Entek. Entek gase wis. Rai. Penutupan. Penutupan. Wis tekan sakmene ya nggir ya. Bukaane iki uga terlalu kudu wah. Lek damis bukae yo sing iki nggir keseharian lek damis yo. Ditonton yo nggir.
Ojo lali. Ojo lali ku lho, nek enek iklan yo padha aku dhewe yo mumet tok ndelok enek iklane akeh ngono yo kadang tak tutul dhewe yo. Wis karek kowe sak seneng ndelok mbok skip yo lah, ra mbok skip ora nek memang rezekiku yo. Wis alhamdulillah. Ojo maksa kekarepane wong. Ora apik. Wis matur nuwun yo Ger. Tutul-tutul abange. Yo ora sah. Ora mes ora sah maksa kekarepane wong. Ngono lho Ger. Ditutul karep ora ditutul karep. Isaku yo mbok ngene. Lho, njaluk kae maksa. Ya kudu ditutul. Tutul sing abang. Pak mae. Terus kowe yo berterima kasih karo nganu. Mas anu baleni neh. Bling bling. Kuwi lho ketok anu nem. Jam wis barengan. Isine gemblek, gemblek. Yes, dam. Ger, matur nuwun yo Ger. Es matur nuwun kabeh karo netesen-netesen muga-muga seneng kono diberkahi karo sing kuwasa kabeh nggih aku mau isine mau ndongak notok karo kowe nduk pejuang-pejuang sing wah makaryo kabeh. Wis piye nek? Ya wis. Wis kaya melok nek. Ya wis, ngomong. Ngomong. Sami wae akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Mas Kolis.